Gending sak lajengipun mama jajal tak kei duet nggih ben semangat nggih sing joget sing megol ben semangat nggih jajal dikei kawin kontrak Mas Hendra dados yo Mama Siti Mas Joko jajal dikawin kontrak dong bersama Kelana production video syuting. Kita goyang lagi bro. Monggo bro. Duduk adindaku sayang Angge wonten napa to Mas? paras cantik wajahmu yang ku kenal tak akan hilang walau di negeri seberang cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Hey hey Bang jangan kelewatan. iya dik Tresnaku iki mung cuman sauling. lagu mesangan dik Ra ono maneh kata sayang-sayangan mergo janjine yo mung kawin dolanan. wey Ayo Mas. ayo dik Kelana RJ Enak Mas. ala kata joget ini pak hey terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang izinkan cinta ini bisa ku perpanjang Angge sumangga Mas. tak ada lagi istilah kawin kontrakan berapapun mas kawinnya aku bayar kontak Gelaksana kawinan ijab kabulku Iya, iya. Sliramu tangis Iya. terharu aku nyawa. akhirnya aku jatuh cinta temenan cintaku ini hanyalah untuk saya Tenane ta Mas. hey, iya dik asik-asik Mas Supardi iya Kak Erika kok ada mesem belah rek hey oh hey oh hey oh hey oh hey duduk adindaku sayang Angge Mas. paras cantik wajahmu yang ku kenal tak akan hilang walau di negeri seberang cintaku hanyalah adik yang ku sayang yo Bang jangan kelewatan. Tresnaku iki mung cuman sauling. lagu mesa ulang dik Ra ono maneh kata sayang-sayangan mergo janjine yo mung kawin kontrak. ya dikawin kontrak oh hey oh oh Yo tari. terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang izinkan cinta ini bisa ku perpanjang tak ada lagi istilah kawin kontrakan berapapun mas kawinnya aku bayar kontak
kawin kontra nggih. Nggih menika gending ingkang angka 4 nggih. Gending salajengipun mama apa nduk semangat. Ambakane gede pancene dhuwur gunung melaku teko ning sor mengges-mengges ya. Gending salajengipun mama jajal dikai gending sing rada lemes maneng nggih. Dikai gending kendang kempul Banyuwangi. Jare mama dados jari sapa?
Putri inggih menika gending ingkang angka 5 nggih utawi gending telahir teng wontene Tari Serimpi Sekar Jatilan. Ayo nduk genduk barisane ditata maneng tak kei goyangan-goyangan gaya reok setia kawan. Yo! Semangat nggih. Ayo njajal barisane ditata maneng ngadep nyang kamera nggih, nyang kelana nyang Mas Supardi. Njajal tak kei gendingan siji, tangane diangkat, mripate plerak-plerok. Tak kei goyangan janger-janger bali-bali. Dados yo! Hei! Oh! Ayo liber, ayo. Oh, ya la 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 la. Ya. Makasih.
ngeten para rawuh. Panjenengan sampun mirsani tari Srimpi, Sekar Jatilan nggih utawi goyang bokong digoyang nggih para rawuh. Panjenengan kula atur mirsani pagelaran saklajengipun nggih. Muncule para sambaya-sambaya, para hambaya Setyakawan nggih angelajengaken tari rampak barong sambaya Setyakawan nggih seneng-senengane adi cini-cini. Kabiarsa suaranipun lerom dia iso woi hei awas woi nuwun dumateng para sutresna budaya Jawa nggih seni reog saking Ponorogo. Para rawuh panjenengan kula atur mirsani pagelaran saklajengipun. Pagelaran ingkang angka telahir saking keluarga besar reog Setyakawan. Nggih. Sugeng rawuh para pamirsa monggo mirsani seni reog Setyakawan. Bapak Jai iku jerakane ayo kali pepe kang kula panggoni sugeng rawuh para derek-derek kula monggo mirsani seni reog Setyakawan. Bapak Jai iku jerakane kali pepe kang kula panggoni. Hei hei hoya hei hoya rampak barong rampak barong ambiar tarik sih ayo le yo sumangga tulis kiko lo ayo ning gunung enak ning gunung ndak apa-apa nak ayo dijajal alon-alon Mas Brangko iki lho telontonge Bapak Jai ya nak putu ayah nggih ye ayo oi lo hei ayo
woi. Out. Cedededededed. Loh. Saya ngantuk mas. Woi. Ya alon-alon ya le. Lampun kaya nak lebih bobot karto. Alon-alon ya nak. Awas. Ayo. Dicacak boyoknya nak. Ayo. Jelukir. Awas. Doi. Tunjukkan pesona. Yo. Hei. Hei salto. Awas. Oh. He. Hei. Ah. Hei ho. Hei ho. Hei ho. Ayo ger, alon ya, ada. Yo. Ayo nih, dicacal koyo alon-alon ya nak. Ayo Kak Rosi. Hai selamat. Weh, ya. Yo, tarik. Ayo nih. Yo. Ya. Lo. Hai. Lo. Za. Aku jeru. Woi, ya. Awas mercon. Lo. Dor. Out. Yeay. Ya. Awas ger, nyambut gawe alon-alon jona. Gremet-gremet sing penting podo selamat ya le. Yo.
Awas ger alon-alon yona. Yo. Ayo dari hiji anak awas. Yo hai awanger ya ayo imam. Yo. Tari rampak barong samboyo setia kawan nggih akeh cacahe 5 macem sampun swanten dalemipun Bapak Darto utawi Bapak Evi utawi Ibu Evi sekeluarga nggih. Tari rampak barong samboyo setia kawan nyambut gawe bebarengan RJM audio sound system saking dadapan Watulupang kagunganipun
Mas Hendi nggih lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan kelana video syuting saking darapan kagunganipun Mas Supardi ale rampake ditata sing apik njajal kemantene digoleki dijejerno ning pinggire tari rampak barong Samboyo Setyakawan kalian disyuting kelana video syuting nggih kalian disukani gending mama pambuh kani gending disukani gending loro ae mama dikei nelongso mama dados Ger mana yang ger ya marang simba iki simba ilang awan bengi ora tau turu lho ger delongso nggih inggih menika gending ingkang angka 1 utawi pambukane gending teng wontene tari rampak barong Samboyo Setyakawan ditambahi sak gending mama jajal dikei percuma mama dados
percuma nggih menika gending ingkang angka loro nggih utawi gending telahir teng wontene tari rampak barong Samboyo Setia Kawan. Lha rampake ditata maneng bali-bali nang panggonane nggih tapi saderengipun tari rampak barong bali nang panggonane nggih lan dumateng Bapak Darto utawi Bapak Evi nggih Ibu Evi sekeluarga nggih kita saged kepanggihan malih mangke dalu dengan keluarga besar Reok Setia Kawan yang lebih meriah nggih. Dan terima kasih kepada RJM Audio Sound System Mas Hendy, terima kasih nggih. Dan terima kasih kepada Kelana Video Setting dadapan kagunganipun Mas Supardi, terima kasih. Kita bisa berjumpa kembali nanti malam dengan keluarga besar Reok Setia Kawan yang lebih meriah. Ele rambae bali-bali nang panggonane yo sa i woi awas ya na alon-alon yo ngir cik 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 ja ja oi ya